rumah sana kita wong ora duwe disakiti dikhianati kaya langka harga diri. Don Studio Official Raja Wali Sound System bareng Azkia Musik buat Anda. Wong pada benghar, wong warga Bukit terkasih. Kaki keluarga besar Hajat, spesial buat keluarga besar Besan. Beli bisa ngobati tangisan wengi ingkang nyakseni gemuruh udan buang harapan cinta ora dadi sewiji ilang ninggalan. Buat yang punya teman rasane lara ora kuat nyangga wong sing tek sayang nyanati cinta wis terlanjur hubungan gugur rasa hancur ingkang tepikul ganti pelipur. Allah spesial termingkis kembali buat rekan-rekan para tamu undangan semua. Kangen Bang Leni bareng Mas Saiful minat pengantin Wasai. Yang cintamu modal setia oli lara rumah sana kita wong langka mung bisa apa lawase hubungan sudah pun mung karena harta durung sempet lengkunge janur wis ninggalungan memang sun kudu ngaca rasane lara ora kuat nyangka wong sing tek sayang nyanati cinta wis terlanjur hubungan gugur rasa hancur ingkang tepikul ganti pelipur. Wasai dalan
wong langka mung bisa apa. Janur uis ninggal emang sun gunung aja larane ngati bisa ngobati tangisan wengi ingkang nyakseni gemuruh udan buah